血寄せの術。Orang anu ya, ora. Carane ora ning pang ngono ya. Iki kok tak cebloke pang ini. Lah nek aku langsung menek ngono kuwi tak giling ning pang anu. Apa? Ning. Dene iki iso pange wakan jene iki. Arek kok cebloke endi? Iku rasa cebloke langsung digulung ning wite ngono. Ning kok aja cedak delen ngono anu. Ora apa-apa. Ya ngene. Kayak mar masih beli. Nanti kan kontak kamu lagi kan? Dino neng kene rapo po? Ini pasti kok ngono senengan kerja. Mas Tiki nak wes ketok manuk ini kan cara ngano nih orang entok rapo po? Yo entok, cuma cura entok. Mas Tiki maton beno lo Mas Tena. Yo, gua ngalah rono ngalah ini nih. Lih, tanggung neng ngalah rono ini. Lokasinya kini gue. Oh, manuk cilik-cilik yo. Lumayan ini. Akeh witem. Nek nggo gentar minuk mau pindah. Engko bopong gentar ki piye? Nek nak nggo minyo bopong kudu. Ora nggo tali dindi. Tali apa? Kene ali kuwi. Tali ban nek nggo tali ngetok pang ini kan. Lek lanji ana ora lanji. Ya iki 10 T. Oke. Air mineral ini. Oh, nek ngene kok ora iso. Iki diter. Wong mau dhewe dicuci karo mulut iki. Kan duwe cara dhewe, duwe penemu dhewe. Aku es muilir ya ini. Kita asalnya Semarang. Oh, pulute ngene maksudnya. Ku tak campuri apa? Yo ora tak campur. Yo ora tak campur anyar iki. Durung campuran nganu apa? Lem. Lem. Ini iki sing tak awak. Sing tak awak ora apa. Kurang ngerti kene. Padahal lem. Mau nanti kayak gue ngomah anu kita abuang ini nggak sih cengkok kengan dek bumi lah kui anak mereka ini kayak apa karena lanjut karena lanjut kan panginnya itu dulu kalau puanya sih iya, ada panas kita dulu yang ini ada bismillah juga apa ya gampang kok? Cukup pamerke lho elek. Oh, rah. Ki pengetahuan tok. Dawa masang. Udah.
anu ya, ora pliket tanganmu. Kan udah hanyar diteles, mak garing ya pliket. Iku kudune suwe kan ini, kena sinar sih. Ya, biasanya pirang lonjor, Mak. Nah, bisa. Ya, muka-muka kena. Sing gede-gede. Ono sing wis ngene iki di jeweli ya. Ini warna iki ambil anu iki. Ambil penginan padu imbang. Nah, tetep nek kulit ireng anu. Ketoro jadi ada kutut yang nempelik pulut ora di ono kono ono kowe tau ngalami apa ora DS nempelik ning mabur neh ora kaya ora klet ono aku dhewe urung oh urung tau ngalami ning ono cerita wis apa cerita mbuh beneran ora kan segalane nak kutut kita di ceritane aneh enten banyak cerita. Tapi kan sing ngalami kudu. Nah, urung ngalami memang ora percaya. Nah, wis ngalami dhewe nikah dhewe ora kena ternyata ngono iki yo. Ora kandel ternyata anu iki memang oh iya berarti ana tenan. Iki berarti iki. Apa ngimpeni lho iki mau. Nah, urung ngalami yo. Nah, urung ngimpeni di aku ngimpeni yo ta. Ngomong kan hari nang entuk ngendi. Ngono kuwi mau sing eri iki mau diculke ngono kuwi mau. Urung ya urung alami. Yumbung alami ora iso ngatike dhewe aku ya ora reti. Ora iso terjemahke apa kebetulan apa mimpi biasa kan ya ora reti. Soale ya ora terlalu terjemahke maksudnya kurang. Kurang kok isine. Tangannya garing kan penting di banyu mana rak anu mungkin aku mau kan itu kena kena kan kelekat kena jol kok itu rusak kelekat kan menemplok ini di ini pas di ini pas ini yuk dengan juga mabit mesti terus nyadangi. Toples ya. Jane iki to. Toples sing sate iki. Toples sosis kae lho. Nek kandhang iki manuk sing urung iso kena ngono iki ngene. Ora ari pulut ora kandel ngono. Nek mung pulut anyar tapi ngene iki kan urung garing. Jadi dipasang manuke cepet, cepet teko. Ini yang iso diarani ora kandel ya bener masuk akal. Soalnya logikane ngono. Nek aku nek nak sing terjemahke wong mistis ya ngono ki mah kecuali ku kutute wis apa pulute ki wis pulute. Ana setengah jam ngono ya. Ora ora kudu setengah jam kan wis panasen. Rong dino mbok telung dino. Yo nak Mas Fahrul mulut mesti tiap dino ganti. Kae muni terus kok. Ini nah. Ya kae mabur ae. Wis klenteran ning ngono. Pak. Nyeneng kayak ya. Nah kayak kue ini cara
krungu suara gudi ini. Walah yo weneng. Kedua ya dene iki arahane kan ngono. Dene sing dikekke ora sing gedhe yo. Ora apa-apa. Ya kaji telung dino kena kan poso. Poso telung dino. Mari mung kadine. Si sandine. Ning ambek dingon manuk kuwi sabone nandi piye carane ngono kuwi. Terkadang mulo pemikat ngene. Pemikat sing pemikat nek diku. Dari kono kok iki nek kok iki jeneng rengi. Banjang ke mobil. Wah, sebarang kok bisa kuat. Nah, intinya yang ngono deh itu. Apa memang dia bagi dia bawa ke penghutan. Mata pencarian. Sarone niatnya kan untuk akeh. Cara ngene golek sing unik-unik ngono kan. Kuwi iki karet nek wis ngene ibu ajin karet. Ya nganu taira kering. Kering. Kayak entes ngising ning samping kali ngono ya. Tapi garing ge. Iki nanti kok ngono kok iki. Mur rapi. Nanti jarang panas ini iki apa. Nek jarang kok dari satu. Uwe prosesnya ini gue tremos cilik ini kayak awet jarang ini kira pacunya genpo anak wis pasang ini pasang itu nanti kok di serah di samping nanti bisa tiju gedung biar merah dulu cendek wih pirang sasi kuwi. Iki leren suwe kok. Aku ora mikat wis wasi luweh. Ya nak sakwene kerja ning anu. Ya ijeh berfungsi. Iki kanggone asale yo rusuh. Cuman kan dinggurke pirang. Yo ora pirang. Iki wadhi reng rak nganu. Kebrungut. Nek bengi kok brungut ya. Nek bengi kuwi. Dolane ngene alas ini iki malah iki tep tenan. Ora nganu virus ya. Oh, mulai aku ngene. Kota nggon virus mending ning alas turun. Alas iki apa? Udara segar. Udara segar terus ora pikiran. Rapi. Seperti sisan. Yes. Nih, kerjaan ini. Ada apa ini, Pak? Ini kan, ya? Ada setel sih, lapis sih. Hai, Bu. Di lapis sih.
Bedek ambune. Bedek ambune. Sing iki yo bedek iki barang. Andene ambune iki diati kok. Kulo ki ngono kuwi. Nak pas mau kan angin ini pas dini rana terto beber kok kok ini kok seng ngono biatin gue biatin tenang. Nak mesti bisa itu tapi ini apa sih ini kita ini diaret. Jane ya simpel sangune wong. Kecuali mbranjang mbek gejaring. Walah ribet nak jaring gulung ngeler suwe meneh. Tenan gulung ngeler iki. Ini kok kaya wong mancing, mancing uji kesabaran iki. Iki jenis. Cuman kok asike kan. Nak oleh sing gedhi iki. Iki arahne gedhi. Jadi rapopo. Kamu? Ya. Ya. Eh?
bensin, wis mantap. Wis sip. Enak, pengen belanja gitu. Ini gua asik berarti. Asik ini. Iji yo. Iya. Terlengkap juga. Terlengkap sehat sih kak. Wela kalau kayak doke buaya ini. Mana lagi? Tangan tepat orang. Anu nih. Yo. Aku tuh tengok nih short ini. Eh mangkat ah ora popo nak ora enggrat
kota ya. Titik apa ya? Kayak tak gunake. Ini mandak biar. Iya. Foto-foto gitu. Apa itu ya? Pasti ki. Pasti ki ikannya tak dibuk sikit ke sini bicara kan dibuk sini kamar pun sambar sambar kucu ora tenangin dia ora popo. Suketnya kalian suket. Suka tujuan buat ulat itu. Hei, boleh kita jebak weh. Ya? Ya. Saya cari ya. Cara. Ada tadi. Cara. Cara. Dan di sini ada lagi. Ini tuh tumpang gigi tuh. Kendaraan kuning ya sama berenang kena rakyat top kuning ini ngalah sih ini nah ini kira apa pak betul ini rapopo berjam-jam rapopo.